Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak kalian Ibu ingkang kula hormati lan sedaya kanca ingkang kula tresnani. Hadirin ingkang kula hormati lan kula tresnani, monggo kita bebarengan mujahaken puja lan puji syukur kita sedaya dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi sampun pinaringan berkah lan karunia dumateng kita sedaya. Sengga kita sedaya saged ngempal kanthi sehat lan walafiat ten mriki. Hadirin ingkang kula hormati, kaping sepindah kita sedaya perlu bahan utawi panggenan. Amargi lingkungan utawa panggenan menika papan kanggo nggantungake urip kita sedaya. Amargi menika kita sedaya kedah njaga lingkungan ingkang sae-sae, supados bumi keuntungan kagem kita sedaya agem. Hadirin ingkang kula hormati, babagan kebersihan lingkungan yaiku salah sepindah cara kang apik kanthi kita sedaya nyegah penyakit-penyakit ingkang ngintai rikala musim udan, supados kita sedaya sehat. Cekap sematen ingkang saged kula aturaken ing pidhato niki, umpamami wonten kelinta-kelintunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.